Padahal lo masih gula-gula sapu sih. Awas satu besarnya disik. Lihat yang kegek. Rusuhin ini cat. Buanglah sampah pada tempatnya. Darah tangan ini soponas yang lesi. Yuk karek sadarane mas. Nek rawong ini ki soponas gak punya apa. Sisik lo udah dulu gua. Beruntung ya. Di sana kena no rumah pohonnya. Iya. Tempat wisata ramai di sana enggak. Ayo nunggu mas. Enak malah nih kena budi mo. Ayo. Ini kene malah ya, semua juk. Iya. Iki musime musim politik yo, apa ono coblosan lurah? Caroke mulai sapa, Mas? Nek aku yo bingung, lha kowe, Pak? Aku malah gara. Sapa, Bem? Iki do tak kandhani. Awake dhewe ku duwe hak. Duwe hak pilih. Lah nek iso, pileo sing sekirane mampu lan iso mimpin desa iki. Pileh ono calon sing sekirane apik kanggo desa iki lan pileh ono calon sing mantep ning ati dhewe-dhewe. Ndak ono e, bener apa ora? Yo, penting awake dhewe, Mas. Aja keperluan. Loh, bapakku mau ndi? Weh, Mas. Ora, kowe, Pak. Ora, wataku dhewe. Weh, kowe iki numpak. Halo, wataku baru iki. Ana opo iku cok iki gereng ono parane iki ora ono iki nyono opo lho Mas kok kene kok iki gereng ngene aja kesusu digolek isih sapa ngerti cendho opo nek kene kok ngerti lha iki ceblok apine sapa iki iya pepe Mas iya mau Mas ceblok digolek kok lha iya ora mau golek kok iku mrene sampe nimbulno fitnah iya iki nek rekam-rekam ae paten iku no sing ape iya iki mrene semarang fitnah tak omongi donan sing golek informasi iku sesuai sing fakta wae. Ojo anggen gabrol fitnah ngono ae. Tak ngono. Yo Mas. Lah yo ngono. Mung fitnah iku lebih kejam daripada pembunuhan. Saiki jamane zaman media sosial. Lah ngono. Mulutmu harimaumu. Ra ngono saiki diganti tokormu adalah harimaumu. Lah saiki udah balik ngono. Dibane kene gede kekeran mare fitnah. Lha kok ngapa? Ya mau ngomong uang. Balik. Cak zaman saiki. Kon sing apa ora gelem. Fitnah isu-isu. Ora tentu kebenerane. Lah,